pamirsa Jogja Istimewa Televisi, sugeng pepanggian malih kalian siaran Jogja dari atas. Ing titiwanci menika kula ngaturaken sesawangan wewangunan wonten ing Kabupaten Bantul Yogyakarta. Ing tlatah Bantul Katon ana patung jaran kepang utawa kesenian khas Kabupaten Bantul yaiku jadilan sing wis turun temurun dadi seni budaya Kabupaten Bantul. Uga katon prapatan jembar ing pinggir ngadeg jejeg patung Pangeran Diponegoro digawe sarwa putih resik. Sak tengene ana Masjid Agung Bantul sing kawentar ana padasan gedhe dhewe sak Asia. Dalane alus, kiwa tengene ijo royo-royo. Mula pantes yen Bantul kasebut Praja Taman Sari ya kuwi produktif profesional. Artine kabeh potensi daerah wiwit saka sumber daya alam uga sumber daya kawulane iso produktif sak temah nguati andil marang pembangunan daerah. Uga kudu profesional sing artine tembung negeske marang kabeh wargane saka sak okai profesi supaya wargane wis tenan-tenan samekta ing gati lan ahli ing bidangi dewi-dewi. Tolo ukur profesionalisme iki iso dipresani seko kualitas hasil kerjane anggenyo ngadepi kanti efisiensi nggunake dana, sarana, tenaga, soho waktu sing diperlokke. Ijo royo-royo. Ijo royo-royo artine tan ana sakilan lemah sing ora ditanduri. Sak temah senajan ing mangsa udan lan panas ing saindenging papan katon swasana anyep wit-witan ngrembuyung. Perlu dielingke marang warga masyarakat Bantul yen Bantul tuwuh luweh dhisik minangka kawasan agronomi sing tangguh nalikane nyengkuyung urip lan majune sektor industri sing kuat ing tembe mburi. Tertib kuwi artine yen to pendak warga masyarakat nggunakake hak lan kewajibane kanthi apik-apike saenggo kawujud rejane pemerintah lan masyarakat sing tertib kabeh. Uga pasti kanthi patokan ana ing sistem aturane hukum perundang-undangan sing esensial kanggo nyiptake disiplin nasional. Aman kuwi artine yen kawujud tertib pemerintahan lan tertipe kemasyarakatan mesti iso nuwuhake aman lan tentreming masyarakat. Kahanan aman iki perlu dijogo kanggo lestarine stabilitas daerah. Sehat kuwi tertipe lingkungan hidup sing arep njamin kesehatan jasmani lan rohani tumrap masyarakat lan kawulane sing padha manggon. Asri kuwi nindakake upaya ngatur tata ruang ing desa lan ing kota iso serasi, selaras lan seimbang karo kegiatan-kegiatan para kawula sing manggon sak temah bakal nuwuhake rasa krasan ayem. Awit asri ora kudu mewah, nanging luwih condong ana nengenake potensi lingkungan sing adhedhasar ana kreativitas para kawulane. Para pamirsa, kaya adat saben ing kalodhangan iki kasisipan tembung Jawa ya kuwi donya ora mung sak godhong kelor. Kelor kuwi awujud tetuwuhan, uwit sing ora ngrembuyung lan godhonge cilik
jembare ora luwih saka jembare telapak jempol tangan. Tetembungan donya ora mung sak godhong kelor kuwi minangka wewarah tumrap uwong supaya duwe pandangan jembar ing tembe ora gampang gersula amarga donya iki jembar banget lan nyediani apa wae. Yen wong kuwi gelem usaha utawa berjuang tanpa rasa kesel, kesempatan sing jembar kanggone. Tetembungan iki uga digunakake kanggo wewarah tumrap para mudha. Para mudha-mudi sing mentas wae pedhot les sesambungan tresna. Kanggo wong-wong kaya mengkono kuwi iso digambarke supaya tetep greget. Donya ora mung sak godhong kelor. Maksude supaya mudha-mudi kuwi ora padha susah mikir pedhoting sambungan. Sebab isih akeh pilihan liyane neng donya kuwi. Isih akeh prawan utawa jaka sing tansah siap dadi pasangan uripe. Ya kuwi tembung donya ora mung sak godhong kelor.